Sing ngendang minggir sik, dalan gak dalan. Lewate ngendi iki? Sik liwat kene melompat apa tak junjung. Sik Mas Rianto tulung gendongan kok kono Mas. Ayo. Iya. Srandale cepet sik. Iki nek ra nggone Mbah Parno ora. Wis nek ra. Bar iki engko buka rebab. Gendinge bundet. Onang. Mas, kamera make close up gentosan nggih. Close up nika Mas. Wis ora umum. Halah. Mas, sik. Anu bar seblak sampur to. Srisik sik. Iki kendang kok dipangku pengendang piye to? Sik inggih dhewe-dhewe panggon-panggonan. Om Sarjono iki ya rada mundur. Kok ya dipas-paske ning kono ya nglinggi. Woi. Wah, yo, dados Dendang Semarang. Ting. Sik. Dari mana datangnya iki mengko urut sing ngendang Bardik Nur terus Nisa. Yo cocok. Wes aku penasaran gini ngendang Parade pengendang putri. Gunung mana yang paling tinggi? Tidak melawan, tidak sing guri ngelapi keringete. Ora gur meneng gae. Yang gurine wi tulung wi dilapke. Sik. Nah, karepene pasi guri ngelapi keringete. Sik. Wetang Mas. Mas. Sampur sebelah ke sik, sampur sebelah sik. Udute. Ra umum iki. Ya. Dek Nur niki mengke pendawahaken kudangan. Siap nggih. Siapa bisa